Nggih, menika ngimpi dulu ya. Nggih, Mbak. Mbak Mega, ayo udah lama nggak tampil. Nggih, Mega. Maju Mbak Mega, Yo. kemuka. Megatron. Megatron. Ya, ini minta bawa. Bawa. Yuk. Yuk. Oh, saya gendar nganggo ngubeng minger dulu ya. Ngubeng minger. Kasih dulu semangat apa? Selamat untuk kedua mempelai, Mas Arifin. Doanya. Selamat untuk Mas Arifin dan Mbak Muzazila. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah. Amin. Semoga segera diberi momongan. Aja momongan. Apa? Putra Buah putri ya, buah hati. Aja momongan. Ya. Kasih bawonya. Ngambara ing awang hangalangut bebasan tanepo tapi Saya mboten Pak Bu. Saya nopo saya? Tambahi sik lanang. Ayo iki sik tengah iki. Suaranya apa iki mau? Siapa jenengmu? Siapa namamu? Hah? Fauzan. Ayo maju sini. Maju. Ayo Fauzan, ini bagusnya tuh duet cowok cewek gitu. Ayo. Fauzan, rasa isin-isin. Sekarang itu udah masanya kudu show, ya, udah harus kelihatan gitu. Nah, halah. Fauzan kamu, iya, dari mana? Dari Kulon Progo. Kulon Progo vs Gunung Kidul. Yes. PS versus. Sik gawani mic. Sik ha. Piye? Coba. Narabase Ada pono. Nah. Mega Betul, Mega. Wah, jebul ada udang di balik batu. Mega Mandong. Ya ora ndelok kene, yang dilihat itu yang di depan. Asik. Ojo nyontek mburi. Nah. Mibar ngidari jagat Ngulandoro nglambarangi Ngunggahi kok. Apa ngi apa? apa ya mas? Nopo? Kok ngi? Ngunggahi. Kalian nih. nglambarang ngunggahi Piye ngopo? Mikir copot ya kon masang mase. Mas, pasang mas. Nah, kon masang kowe ngejengi. Nah, kon masangke nek wedi kesetrum itu. hati-hati ya pas urung iki Lagi itu namanya kompak. Nah, kerja sama yang baik. Ngono dadak. Ojo dicolke. Ojo langsung minggat. Minta bantuan Mas, tolong Mas. Sekarang gue cari yang baru ngono lho mbak. Ya aja. Kamu harus setia sama yang ini, dipasangkan sama yang ini. With Whiting Tresen, jalanan seko Gulinten. Yes. Gulinten. Ngulandoro
Katungkul ngunggar kurang dhuwur. Katungkul ngumbar gagasan. Iki dicopot, cekelan, hadap-hadapan, bareng. Satemah. Yang romantis. Tangan kiwa karo tangan karo tangan sing kiwa nyekel mic, yang tengen cekelan tangan wong loro gitu loh. Iki kiwa kene nyekel mic. Lah, iki nyekel mic sing kene. Lah, iki cekelan. Lah. Yo. Apa saiki? Yo kayak rabi yo. Kari dewe satemah dina wong impi, lihat-lihatan. Nah, ini chemistry dalam panggung tuh kayak gitu. Coba. Satemah Bareng ya wong lanang ora iso bareng. Ora sepel sih. Nah, disepel wong berdua. Satemah ketip-ketipan apa gimana gitu, yo. Yo. Kok malah do salting tuh iki. Satemah dinawa Bagus ya Pak Bu ya. Cocok boten Pak? Boten. Ya, dibarengi ya bertiga ya. Seripit lembehane merak simpen gendes luwes wirakane lam-lambe. Sedulur-sedulur sembah nuwun. Sampun. Ngene iki seneng aku, iki jenenge regenerasi ya. Ora sampan-sampun aku ra nyangoni iki. Wah, ngono ya.
Makasih, nggih. Wonten dawuh Mas Gading, Mas Gadang. Ah niki nyobi sing Sapa? saking mahasiswa isi Surakarta. Sapa jenenge sapa? Retno. Retno, terus sapa meneh? Siji tok. Siji tok mboten. Oke, Mbak Retno, yo Mbak Retno yo. Yo Mbak Retno yo. Yo. Ayo, ora prengas-prengas. Kang Pindo Hapsari, yo. Kang Pindo Hapsari tumonton. Iya. Lagunya apa? Enten dawuh Mas Gadang. Ninggal katresnan Mbak Retno. Oh, nggih. Iki spesial kagem sinten mau? Ah, menika kagem panitia. Panitia Sinoman. Nggih, panitia Sinoman. Sinoman. Nggih, Langsung niki Mas. Piyambakan mawon enggak ditambahi kancane? tambahi kan. Tambahin no. Tambahin no. Kene yang sebelah sini Nah, belum. nggih. Sudah mundur-mundur. Apike kok karo Yang Gading apike. Pun Mas Gading. Dikode ding. Ya yang bilang Mas Gading dong, biar siap sendiko dawuh Mas gitu. Oh, podang kuning. Oh. Oh ya. Oke. Oh, Ya Mbak podang mboten menapa Mbak Elisa. Ya Mbak, oh tambahi iki no. Pipit. Ah, yo. Ayo Pip. Nah, iki. Ayo Mbak Pipit. Ayo Ibu. Ayo Pipit. Ibu. Ini juga masih SD. SD Mama. kelas 6. Ayo Mama. SMP. SD apa SMP Pip? TK. Yo rasa nesu. Aku ora nesu loh. Ini sak pantaran loh sama aku ini Oh, iya. ya. Kita udah tua. Kita tua, Ya, nggak usah gaya. Ya oke, kasih lagunya Ninggal Ninggal Katresnan. Katresnan. Ini kocok-kocok jenenge apa ya? Karawitannya namanya apa ya? Hah? Apa Apa ini namanya? Hah? Krido? Krido Wacana. Krido Wacana. Yo, gasken. Oh, monggo Krido Wacana tampil.
Nangis sajone atiku nalika siramu ninggal apa siramu raksa aku kudu sampai tak suwana sing penting iso suwuk wis alah. Sing penting kompak pokoknya. Ya ngene iki aku seneng malahan. Ya si Mbak Sing Pipin penting semangate. Iya sing penting semangate. Semangat. Gayeng tenan nek. Karena ra krasa to ate arep ping 3. Saking penake ya. Saking penake. Ya sampun menika. Ya makasih ya Mbak Pipin, Mbak Retno makasih ya. Matur sepatun. Retno, le nyanyi karo merem-merem. Ya merem-merem. Nah, iki Piye, ada dawuh? monggo Dik Gading. Apa arep pedang kuning sih? Oh iya. Bebas sutradara dalang itu sutradara. Monggo. Ayo Mau Dik. menyimak Ayo, Dik. siapa? Beb. Ayo Beb. Cin. Walah, Wes. Beb, Cin, Hani, aduh. Ya. Sweetheart, Melompat. Seng. Lah. Nah, wes. Nah, ngobrol dulu. Nah, Minta apa, minta dinyanyiin apa. Alah janis. Kowe ora pengen kok salah ra tok jak. Oh, kok ora dijak to, Dang? Kuliah Mbak. Oh, kuliah. Mau kuliah. Jenenge cinta yo di papan yo di. Oh. Yo. Oi. Ora apa-apa. Nggih Pak Dalan iki wonten dawuh napa nggih? Anu mboten enten, Mas. Mriko mulu. Ora. Podang kuning. Oh nggih. Dibawani napa mboten? Dibawani Derek dibawani mboten apa-apa. Langsung bar dibawani langsung digenjleng mawon nggih Mas ben gumyak. Nggih. Wah, seneng sing gumbyak-gumbyak kok. Mulai yo kepiye, Cik? Mas nyuwun pintingane nggih. Nggih. Sepiro, Mas? Bene. Delok aku. Nadyan wujud timun paksi agawe palining
Jamu kok mau neng kewe. Kok meneng wae to ngomong Dek, let mune. Lagi bowo. Berapa lama ya sama Gading? Nah, iki. Bisik-bisik wae. Pinten sayang. Aduh. Anak-anak ini. Pinten nggih? Pinten nggih. Pinten. Pinten. Nggih pinten. Dipaske wae. Wah, iki nek bar iki ngejak gelut iki. Ngejak segel. Wis piro, Ding? Piro ayo bedek? Berapa bulan, Ding? Kalih minggu nggih. Napa 3 minggu? Oh, baru 3 minggu. Halah, saya nyare. Nembe nandang kasmaran. Iya. Anyar-anyar kok ngejak gelut. Yang ngajar siapa dulu? Kamu apa dia? Lagi. Oh ya wes. Aja gelem wong wedok aja gelem ngoyak ya. Nah, iya. Mboten ngoyak kok di DM riyen nggih. Oh, ora tak DM yo. Di follow riyen. Tak WA langsung kane aku kuwi. Oh. Oh iya. Dan pokoknya arep ngerti kisi-kisine Gading niki takon Mamas iki. Udah pengalaman. Pengalaman. Bangga. Ibu krungkep. Tiba bunga ing atiku nyanding bisa dadi tambah Oke, jas. Batek tau ket mau. Muga-muga selamat, muga-muga selamat. Oh, aku nek Mas Jaipong langsung mawon nggih. Mau langsung dangdut. Mas Jaipong. Goyang. Mas Jaipong namanya? Mas yo Mas Jaipong ngono Mas lho karo Gabres. kancane. Mas Bayu. Mas Gabres. Mas Gabres. Iki kok ping 3 ra apa-apa kok, Mas. Ping 4, Mas. Ya, modang kuning langsung dangdut. Yuk. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Yeah.
Kendel aku seneng. Ngamuk lah yang gue. Yang belum maju satu tuh tinggalan tuh. Ya. Moga-moga tesenten sing panitia wae. Gubuk Asmoro. Oh, Gubuk Asmoro. Gubuk Asmoro. Iki Gubuk Asmoro iki. Monggo Mbak Nabila. Mbak Nabila. Iki yo nek karo Mbak Retno mau yo foto kaya kakak adik. Kakak adik. Jambe Sunigan. Iya, wis dasare irunge apa jenenge? Bangir. Bangir. Nah, iki yo anteng padha karo Mbak Retno ini ya. Waduh. Klecam. Retno kok anteng. Nah, ini dikasih bawang enggak? Bawa apa langsung? Monggo nderek Mbak Nabila. Bawa. Bawang ya. Nah, biar kelihatan seperti apa keridanya. Nah. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur. Tak kasih suara cowok ya. Ayo Dan. Ayo. Ayo. Sak lare. Dani. Niki mangkel gendar pripun niki? Ora usah digendari. Mbut. Lingsem pun. Yen ke mutan. Wah ya lu. Ces. Karo sapa meneh ayo tunjuk. Sapa? Abimanyu, Di Abimanyu. antara Abimanyu. Yoko-yoko. Abimanyu. Abimanyu. Niki, Ngerebab. Di, di. Sing ngerebab. Ah iya banyak Abimanyu. Aku ya ora perlu aku. Lelampahan Kang Kawuri. Lelampahan kang Kawuri. Ya. Iki ana dalang to iki kayane. jalan. Kabeh dalang. Iki lho sik saya kata irengnya. Nah, Ah, niku nggih. Dapat ya kamu. Ayo. Dalang. Keri dhewe alah. ayo Mas Wisnu. Ya nu. Tresno tulus ngono wae. Tresno tulus nyadyan ning Gubuk Asmoro. Sip, Mas Wisnu. Yo. Lanjut mainkan. Yuk, Mbak Nabila.
jepretan. Oke. Matur nuwun Mbak matur Nabila. suwun. Menika sampun Nggih. dipun aturaken sedanten Mas Gadang, Sampun, Mas nggih, Gading, sampun. Cange Ulimbo. Dene kegosekan menika nek misale kekathah nggih kurang sae kedadosanipun. Ingkang baku niku lakonipun. Nggih. Menika wau suka parisuka supados sedanten kemawon saged bahagia nggih Nggih. rena ning penggalihipun lan Nggih. mugi-mugi saged sedaya pinaringan berkah barokah sampun rawuh wonten mriki Amin. ingkang nanggap nggih ingkang diparingi berkah ingkang kathah Pakirun lan keluarga lan sedanten kalepetan kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Sembah nuwun nggih Mbak Elisa. Sama-sama Mas Gadang, Atur Mas sembah Gading. nuwun, Mbak Elisa. Sukses buat Gadang-gading, Siap, semangat amin. siapapun supporternya, yang penting kalian terus mendalang ya. Siap. Dilanjutkan. Matur Nggih. suwun.